banjur lakune ing angin kukurang-grane ngarko kura-kura kurnito kagiri-giri borok bumi prakembito patulo mangambak-ambak ngatasi kabeh kewan-kewan galak podo mlayu kewan gede podo mlayu wedi karo gonku babat alas wedi yento ketibanan watu apa kembrukan wak kayu ikeneng munyuk putih gedene mungsak lengenku teko malah kelikaran honing sak during watu yen pancen gue bisa toto jalmo kaya menungso lumrah kue-kue sopo teko kue orang Melayu saka papanmu nggonmu klekaran nuwun sewu Raden panjenengan kula menika dipun menangaken saged tata jalma kados dene titah sewantah menawi jangan dikondangu kalian kula kula menika nami kula pun Senggono Senggono inggih kenapa apa kowe ora Melayu bareng karo kanca kancamu padha satu kewan menawi kula menika saged melajar tertentu kula menika sampun melajar ajrih kalian selo ageng tuwin werksa ingkang ageng ingkang saged damel pejah kula nanging nuwun sewu Raden kula menika dipun keparengaken gadahi cacat kowe duwe cacat inggih cacat apa kula menika mboten saged mlampah tegesipun kula menika kethek limpah kethek sing limpah kasinggihan mekaten mila kula mboten mlajar kan rencang-rencang kula krana kula sampun mboten saged mlajar mila menawi jangan dikora den kepareng badi mitulungi dateng kulo lajeng serananipun kados undi ojo nganti kowe tekaning pati ojo nganti kowe loro gede tekaning pati mergo saka nggonku babat alas mengko aku mundak kedusan mula yen to kowe gelem dina iki kowe bakal tak junjung tak uncalake supaya kowe lunga saka papan kene menawi menika satu giling margi kekedah kula gesang iki kula namung nderek kemawon yo mula sing gedhe pangapuramu yen tonggonku nguncal iki mengko kowe tiba ning padhas curi ora jeneng aku duwe niat gawe loro ragamu nanging mung mergo kowe kepengin mitulungi karo kowe nggih Raden monggo dinten samangke kula aturi nguncalaken dhateng kula supados kula sampun pejah siya kemblekan watu menapa dhewe kembrukan wengsa toto-toto bolo kaki tak singkir ke sekolah papan gini kowe Senggono si munyuk gedene meng sak lengen tak junjung aku ora kuat wit-wit sing patang prangkul limang krangkul tak mbruke wae kuat watu sing gedene sak gubuk penceng wae tak glundungke aku kuat ing atase ming junjung munyuk sak lengen wae wah we pamer kowe ing matek jaya kawijayan kowe umuk karo Bratasena nuwun sewu Raden lho nyun pangapunten kula menika mboten nate umuk nyatanipun kula menika namung badan sepoto anginipun badhe kula kangge umuk kemawon menapa nyatane kowe tak junjung ora kuat perkawis menika kula malah mboten mangertos kiat menapa mboten kula menika mboten mangertos wah yo kowe aja pamer kowe aja gleleng aja gembelo sirahmu apa dikira aku ra duwe sedulur munyuk sing padha karo kowe digdaya
Aku duwe sedulur sing tekan seprene aku durung tau ketemu. Ngendikane Wang Mikulun Bathara Bayu, dulurku mau jenenge Anoman. Munyuk ular seputih kaya kowe. Kowe pamer kadigdayan karo aku, mongso kalau tak kandhake dulurku Kakang Anoman. Wah, ora-orane yen to kakangku Anoman kalah karo kowe. Lah dalah adikku di adikku. Wah, Broto Seno. Oh. Barang pun kakang ngerangkul kok malah mbok jotos ki. Salahku apa? Kowe ketek mencela-mencele. Lho. Mencela-mencele piye? Kowe ngerangkul aku. Kowe nyebut aku adikku. Pernah apa aku karo kowe? Kosek to. Kowe mau nyebut duwe kakang jenenge sapa? Anoman. Kethek putih. Yo. Kowe tak kandhani yo. Aku kuwi Anoman. Kuwi sing tak sebut mencela-mencele. Lho. Kowe mau ngaku jenenge sapa? Senggono. Aku ora tepung karo jenenge Senggono. Dulurku lanang kuwi jenenge Anoman. Kosek to. Anoman ki ya Senggono, Senggono ki ya Rama Ndayamati, ya Maruti jenengku ki akeh. Aku kakang Anoman. Dudu. Lho kok dudu piye? Jarene Bathara Bayu. Kakangku Anoman kuwi gedene ya padha aku. Ora cilik kaya kowe kuwi. Lho kok sik to? Oh dadi karepmu supaya kowe percaya ki aku tok kon gedhe. Wah, ora perkara kuwi ning aku randi sedulur cilik kaya kowe. Aku iki ya iso gedhe ning ora, terus gedhe terus. Nek ya kala-kala cilik ngene iki kala-kala gedhe ming gumantung gone nggunakake. Nah, aku gelem gedhe ya iso gedhe. Aku kon cilik ya iso cilik. Aku kadang Anoman. Ya wis. Yen pancen kowe Anoman tenan. Aku ngaturke panuwun. Siadiar menyang endi? Ora usah data takon kowe minggat to. Lho kose. Toto kramamu nanti ketemu karo kadang tuwa lah kok kowe malah nundung karo pun kakang. Aku lagi duwe gawe. Duwe gawe apa? Babat Wanamarta. Kowe arep babat Wanamarta? Yo, piye lah keblasuk kowe. Keblasuk piye? Wanamarta kuwi papan gawat liwat wingit Kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Yen kowe babat Wanamarta iki mengko ora kelakon babat nanging malah kowe tekaning pati. Kaya aja ngempukke watu ngartoske banyu. Apa mbok anggap Bratasena kalah? Bratasena miris babat Wanamarta. Aku ora bakal wedi, aku ora bakal wegah. Ning kowe bakal katriwandan, aja sok gawe kodratip sak pepadaning menungso. Aku menungso kaya titahing sing gawe urip. Apa kok anggap kowe iki ponakane sing gawe urip teko kowe ngarani yen to aku bakal mati ana ing Wanamarta. Mati uripe Bratasena gumantung pangluwasaning Gusti Ngakarya jagat, wilah dalah malah mejak. Wong kowe tak kandhani kok malah mejak, ora butuh mbok kandhani. Yen Siadi wangkot ora gelem bali yen ngono aku ngewangi kelawan Siadi ora sudi. Lho. Kok ora sudi piye? Aku wegah mbok ewangi. Kenapa sebabe ora tok wegah tak ewangi? Mergo sesuk yen aku kelakon mukti ning Wanamarta, kowe mesti kondo karo kanca-kancamu. Bratasena ora iso mukti mergo aku sing ewangi. Mukti ya saka aku, ora ya saka aku. Wis minggat to. Bratasena. Kowe tak kandhani. Siji Wanamarta kuwi gawat kliwat wingit Kepati, angka loro. Lamun Siadi ora ana ing ngrewangi, Siadi bakal katriwan dan ana ing Wanamarta. Jagat Dewa Bathara, Jagat Pangestu Ngara. Wih.
ketemu karo adiku lanang ingkang pengawak wojo jumbo kalau ngendikaning Wangi Kulon Bathara Bayu ingkang duwe pambegan beda karo dulur-dulure tunggal Bayu yen wis duwe karep ora kena diendhakake ora kena dielekake ya Bratasena adiku di adiku cah bagus tega larane ora bakal tega patine pun Kakang Yayi ora ya saka aku wis minggat to Bratasena kowe tak kandhani siji Wanamarta kuwi gawat kliwat wingit kepati angka loro lamun siadi ora ana ing ngrewangi siadi bakal katriwan dan ana telenging Wanamarta Bathara jagat pangestu ngoro ketemu karo adiku lanang ingkang pengawak wojo jumbo kalau ngendikaning Wangi Kulon Bathara Bayu ingkang duwe pambegan beda karo dulur-dulure tunggal Bayu yen wis duwe karep ora kena diendhakake ora kena dielekake ya Bratasena adiku di adiku cah bagus tega larane ora bakal tega patine pun Kakang Yayi Toto kati wisroyo Indriyak sosoro maruto Pawono Pono margono Samirono lan warayang Wisian makulingan limo Hong jim tam darat Melayu-melayu Koyo wong bingung eneng opo Waduh ketiwasan Gusti Pati Naliko semanen kulo jagi wonten tapel wates negari Ngindro Prasto Inggih negari kajiman Wanamarta meriki Mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggaling makhluk ingkang wujud menungso titah sewantah ingkang wantun babat Wanamarta piyambakipun boten mriksa menawi Wanamarta menika nyatanipun negari kajiman wreksa-wreksa dipun mbrukaken sila-sila dipun dukiri tata lair ingkang dipun mbrukaken menika wreksa ageng miwah sila ingkang ageng nanging sejatosipun satriya menika ngerisak dateng pepasrening projeng Indro Prasto candi-candi pepasen dipun dukiri dipun risak adalah soroh nyawa menungso
Wani ngurusak telenging wono marto cimtam darat wonten dawu moro kaki lekno moro kaki peringgakno ingkang becik nayento wangkal ora gelem mundur saka wono marto ranggeten yen kowe ora kewagang matura marang pati sapu jagat non nyuwun pamit Gusti Pati sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lamun gatototan lamun masa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong runanggana magawe gelari rawang Ong lajal den sabar mandek dhisik kowe tak takoni ana menungso kendele kliwat saka ukuraning menungso lumrah kowe wani babat telenging wana marta kowe sapa ngaku aja mati tanpa aran takon karo aku Wuri saka pertapan Sabto Arga Bratasena Bratasena yo iki ning wujudan tak wis padake cat katon cat ora kowe bangsane ngopo yen kowe nyawang aku cat katon cat ora panjen kepara nyata mergo donyaku lan donyamu kuwi beda aku bangsane jim Aku ingkang Joko Wanamarta ingkang sejati iki negara negaraning bangsaning jim kang aran negara Ngendraprasta. Kowe ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta, ora niat ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta. Wit gedhe mbok mbrukke, watu gedhe mbok dukiri mau sejatine pepasrening Praja Ngendraprasta. Yen ngono malah aku njaluk karo kowe. Piye? Kowe minggato sak wadya balamu. Papan iki arep tak nggo mukti Bratasena sak sedulur. Wah, kewanen ucapmu. Kowe wani nundung bangsaning jim sumuk nyawamu kepengin meruput tinjung akhirat. Wah, ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jim. Yen kowe ora gelem lunga saka papan kene apa kudu go aku sing kudu ngelungake karo kowe. Wah, sugih kendel bondo wani. Ayo sirnakno jim dam darat. Wah, maju sejangka. Dadi srana nggonku bakal mukti ning Wanamarta nadyan bangsa apa wae sing sekirane derajate luweh asor tinimbang menungso kudu tak singkirke wah kiaglak limbamu moro majuun
kepengin meruput tinju akhirat. Wah, ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jin. Yen kowe ora gelem lunga saka papan iki napa kudu go aku sing kudu ngulungake karo kowe. Wah, sugih kendel bondo wani. Ayo sirnakno jin dam darat. Wah, maju sejangka. Dadi srana nggonku bakal mukti ning wana Marta nadyan bangsa apa wae sing sekirane derajate luwih asor tinimbang manungsa kudu tak singkirke. Wah, kiaglak limbamu mara maju jimbang darat. Sino ya adikku tunggal bayu. Kowe nglarani adikku lanang padha karo kowe sumuk nyawamu. Krubuten Anoman legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Waduh. Dikandak ke wong-wong ae. Wong tu mindak becik kuwi durung karuan dipetung becik tu mindake.
Wong tumindak apik durung karuan ditampa becik karo sing dibelani. Nyatane aku nyelametake nyawane adikku lanang Bratasena. Lah kok malah aku sing dijempalani aku ditendang sak kayange. Waduh, waduh Yayi, Yayi. Aku ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe pepinginan apa-apa mung mligi ngabuh karo adikku lanang. Ewadene urung tok tampa. Ewadene kowe durung iso nampa. Nganti sak isamu nggonmu nampa labuhane kakamu tekan ngendi wae tak labuhi kowe Bratasena. Jimdam darap. Waduh ketiwasan Gusti Pati. Nyoto lamun Raden Bratasena sekti kalintang jayaning perang. Piyambakipun ugiipun tutaken satunggiling wanara seta. Kula dipun ajar dipun pola gantang dening Raden Bratasena. Oh, latalan kuku karepe dhewe mundura. Mundura iki dudu perkaramu. Kowe nyegat laku ning Bratasena, kowe ora bisa. Ora bakal lak dukane kowe mundura. Bratasena kuat nampani daya kemandening pate sapu jagat tampar sutra jala kencana. Wah, meguru karo kowe ya. Kemanden awakku ra iso diobahke. Sikilku kaya digondeli, tanganku kaya ora duwe kekuatan. Saben awakku tak ngubah. Unta Dewa Permati. Wah, kowe nusula ning Wana Marta. Aku kena daya kemanden awakku ra iso diobahke. Sikilku kaya digondeli, tanganku kaya ora duwe kekuatan. Saben awakku tak ngubah, saya kenceng, saya kenceng. Kaya ana sing buntu karo dadaku ambek aku sesek. Wah, Permati, Punta Dewa. Kowe padha mrene aku mutar ning Wana Marta, Permati. Bratasena, kowe kena apa Yayi? Lah kok dadi ngelumpruk tanpa daya. Kaya pinuleting pedhut peteng. Samar-samar pun kakang iso nyawang marang Blegering Siadi, nanging kaya cat katon catura. Wah, Permati.
Kunto Dewa aku tulungono Gundi Babu. Anakmu mati neng alas abioso kakekku. Bratasena siadi kenapa? Wah Gundi, aku tulungono abioso. Omen ditakoni kok ora wangsulan. Sing disambati mung dulur-dulure. Yo, Yayi. Bejo kuwi duwe kadang tuwa kaya pun Kakang Anoman. Tak suwun kemarang kurbane Gwang Mahanasa, muga-muga pun Kakang iso mbirat penandhang ing Mbok Sandhang. Waluya nirmala temajati, jati temah mulya, Bratasena adiku cah bagus. Saya suwe tak pikir-pikir tenagaku wis ora ana gunane, kowe tak rewangi, kowe kena penggaweaning mungsuh tak luari, lah kok tanpa ana rasa matur nuwun karo wong tuwa. Kowe ngaturke panuwun wae ora, kowe ngejak guneman pun Kakang wae ora, mbok anggap aku kuwi ingkang bakal mbeda kelawan nggonmu nyambut gawe babat Wonomarto. Ya wis Bratasena, ning pun Kakang bombong pun Kakang seneng, dene pun Kakang nyumurupi marang semono gedhe tekating siadi. Panjen bener ngendikane Wang Pikulun Bathara Bayu, yen to sira kadangku Yayi Bratasena kuwi kang pengawak waja. Yayi, tak dongake saka Kendhali Sada, muga-muga kelakon penjang kamu ngene babat Wonomarto. Pun Kakang tak bali marang pertapan Kendhali Sada, mbuh pirang taun meneh, pirang abad meneh ketemu karo pun Kakang ya. Wojo Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang ketitik kowe iso uwal saka daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Yo ning saiki kowe mung ijen ora ana sing bakal bantu karo kowe Raden. Sepisan iki kowe iso uwal nyoto pancen satriya pengpengan pilih tanding boboting yudha kowe Raden Bratasena. Thank you.
Puntadewa abiyasa ngalas kene akeh sing iso malati, ngalas kene akeh watu sarta wit sing angker. Wah, aku nganti ora iso ubah, aku ora iso nglawat. Wah, Puntadewa, kowe mrene yo bermati, kowe mrene yo. Abiyasa kakekku aku tulungono kaya ngene kahananku. Ayo, kowe ora bakal bisa ubah saiki kowe Bratasena. Kowe kena daya kemandenku Tampang Sutra Jala Kencana. Ora bakal kowe bisa nglawat. Upama kowe mati ana ing alas, kuandamu diodol-odol karo singa. Dadi panganing macan, dadi panganing srenggala. Nanging yen kowe durung tekaning pati Gustiku Prabu Puntadewa sak kadang kadean, apa Senopati Ngendraprasta Raden Dandun Wasana ingkang bakal midono pati karo kowe Bratasena. Thank you.
Citrasena kaget kita ulun biji mangarsama ana ing kayawangan Slendra Bawana Anggara Warna
Nunamit pasang kaliman tapi itu nabi nenggil oduni dumawain tawang tuwang bukulun kejot rausing manaipun hingga ngabdi pun nanggoro parno iki pun citro seno sarang kulo tampi timbalanipun bukulun sanggiwang batoro indro mugi keparung amba barono menapa ingkang abdi nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala bukulun aja kaduk ati kajron penampa yektene kita ulun wiji mangarsa meneng ngarsa ulun bakal nampa dawuh saka panjenengan ulun ingkang magepokan kelawan negara Ngendra Prasta Yawana Marta kita isih kelingan yen to negara Ngendra Prasta kuwi yasan ulun wondene ingkang ulun dawuh supaya yasa jeneng kita Jim Citrasena ya Jimanggara Parna minangka dadi undagi negara Ngendra Prasta kasinggihan mekaten wiwit saka dumadining negara Ngendra Prasta nganti temeka wahyaning dina samengko iki wis ngancik 1000 taun Ngendra Prasta nggone gumelar ning Janaluka nadyan mbuya saben manungsa bisa nyawang sabab ingkang kita bangun nalika semana wujuding negara Jim utawa praja Kajiman inggih sinuwun sabanjure ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang kadean ya kuwi dandun wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti supaya ngreksa marang negara Jim kang aran Ngendra Prasta lan ngratoni bangsaning Jim ana ing Wana Marta mula ora jeneng mokal lamun Wana Marta katelah alas ingkang gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu nanging sumurup Anggara Parna yen to dina samengko ngemban dawuh timbalan ing Sanghyang Jagat Kirimratingkah ya Sanghyang Jatimurti kinaryanuwak bakal dumadining dardah ingkang dumadi ana ing Janaluka ingkang sinandhang yaiku turasing negara Ngastina kanaran Pandhawa lan Kurawa dina samengko kaya wis purna dharmaning Yudhistira sak kadang nggone minangka dadi nalindraning Jim mapan ora ing negara Ngendra Prasta lan kepareng ing wong jagat Kirimratingkah negara Ngendra Prasta bakal kababar kamanungsan tegese bakal dilenggahi dening manungsa lumrah wondene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan mau sayekti tanana liya kejaba mung para Pandhawa ya kuwi atmajaning sawarga Prabu Pandhu sabab den titeni wiwit saka Pandhawa mapan ana ing alas nglakoni tapa brata prihatin wiwit kuncung nganti gelung wiwit sapang jabang nganti celaprang samengko kaya wis purna dharmaning prihatin para Pandhawa lan titik kelunggan samengko wis pantes lamun pikantuk kanugrahan mula Anggara Parna ulun dawuh kelawan jeneng kita iki sayekti upadinen peranganing para Pandhawa ingkang bakal nampa marang pengapesaning bangsaning Jim ingkang nalika semana ulun paringake kelawan jeneng kita ya kuwi siji watu timburu angka loro oyot bayura angka telu lisah pranawa katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim katelu pusaka mau aturna marang piranganing para Pandhawa kinarya srana supaya negara Ngendra Prasta bisa kababar kamanungsan sarta bisa nyingkirake bangsaning Jim nuwun pangapunten pikulun nembe menika kula pikantuk sabda paduka Hyang Pikulun Bathara Indra ingkang winastan para Pandhawa tumunten paduka paring dawuh ingkang abdi ngupaya dhateng para Pandhawa menika kula nuwun sewu lajeng wonten pundi anggenipun kula badhe ngupadi ana titikane Pandhawa salah sajining titikaning Pandhawa tanana liya
dumunung ana panengahing Pandhawa kang aran Raden Permadi. Raden Permadi kuwi satriyane bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling. Turta duweni ciri tansah kaderekake perpat puno kawan catur. Puno kawan papat cacahe ingkang tuwa arane Semar, ingkang nomer loro arane Garing, ingkang angka telu arane Petruk, ingkang angka papat arane Bagong. Lamun ana satriya ingkang kaderekake puno kawan papat cacahe ya kuwi Raden Permadi utawa panengahing Pandhawa Citrasena Anggara Warna. Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksasa Maruta Pawana Bana Margana. Samirana lan warayang wisikan makulingan limo. Latala menawi tetelo mangkaten sampun terwaca dawuh tindha paduka Hyang Pikulun Bathara Indra. Lilaruna ing abdipun Anggara Warna inggih Citrasena Madal pasilan nyuwun pamit medhak wonten ing Madyapada. Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Nadyan panjenengan ulun ingkang bakal wisik kelawan Yudhistira sak kadang kadean. Lamun negara Indraprasta kudu kababar kamanungsan. Menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jim Citrasena. Oh.
Miat langaning kalang kebana gelar pandan munsar tinon lir kekonang sorong sorotetan adang Semar Kulondoro ojo kaget siro kakang dak awe nyaket uning ngarsaning permati sampeyan mandap saking Sabto Arga anak-anak kula tumuli kula jawil sepados lereng anggaripun sami gegojekan Ndoro enten apa Gus kepareng kula semadung dawuh kakang Semar kula ngerti lamun dina samengko Kakang Mas Bratasena dinuta dening Kanjeng Ibu Kunti supaya nanjihake babagan negara Ngastina nanging pekabaran ingkang dak tampa paduling para santri ingkang kinen ngawat-awati tindak ing Kakang Mas Bratasena Kanjeng Prabu Dastarastra ora keduga maringake negara sabab Kakang Mas Kurupati wis wini sudo minangka dadi Prabu Anoma ning negara Ngastina. Ingkang tan wurunga ingkang lenggah dampar. Ora ana lagi sebab mung Kakang Mas Kurupati, Kakang Semar, pancen. Kula dhewe tersih kemutan. Sabdanipun ingkang rama dhum nalika manjing utawi badhe mapan wonten ngalam pamancat. Negari dipun titipaken ingkang raka nanging semunipun ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Lajeng kersanipun Kanjeng Dastarastra paring ngliru wujuding wanawasa kang aran Wanamarta. Kakang Mas Bratasena kinen babati Wanamarta malah dina samengko. Kakang Mas Bratasena ora kundur marang praja utawa ing Sabto Arga. Nanging laju tindak ijumujuk oleh Wanamarta ingkang nedya babat Kakang Semar. Semare Kaden Prayetna Samuriris Eka balik Ong Titiani Gondoyani Trisunya Purnama Sasi Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Wanawasa niku alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu nek sampean boten sumusul kang raka kangeh lho den ingkang raka saged rampung pakaryanipun mulo wektu dina iki Kakang Semar ndak awi lan sak anak-anakmu ayo derekno laku ning permadi prapting Wanamarta Kakang Semar nggih monggo ndara kula derekaken Semar ing koten mayeka sumuriris Thank you.
Suangin ngenting konim yang kalihing kangkung latar ngemban jauh timbaning wang pikulun Bathara Indra kinen ngupaya piranganing Pandhawa barang aku lono ning tengahe ngalas lah kok ora pangling iki eneng satriya ditutke pono kawan papat cedola muniki piranganing Pandhawa upama tak tembung tangeh bakal gelemi. Yo, pono kawan ojo podo aluk kelangan aku nyile bendaramu sedih lo pono kawan. Yetno semuri resiko balik titiyoni kondoyoni trisonyo porno mosasi nah kok orang ngerti sangkan paranin daramu disaut pendito yakso waduh pak kekepiye iki waduh pak kekepiye gong wes santai wes kuki apa disini santai wes ora. Wis ta, bapak ki wong limpat, bapak ki wong pinter. Rasa kuwatir ya, Pak ya. Padha meneng wae. Aku apal karo pendhita buta kae. Nadyan suwe ora sawung ning aku wis ngerti, tak tanjihke karo sing duwe kae. Wonten dawuh wa. Aku jane wis ngerti. Aku jane wis cetha paningalku. Ning mergo aku ora wani ngungluwi karo sing gawe jagat, ngluwi karo para Jawata, mula aku trima meneng. Gajeke kowe duwe abdi pendhita buta sing mapan ana ing Wanamarta. Jenenge sapa? Inggih pun Nanggara Warna inggih Citrasena. Lah nyaut bendaraku wigatine apa? Siwa Badrana sampun ngantos kuwatir. Ingkang wayah pun permadi mboten badhe kenging menapa-menapa. Namung badhe nampi satunggiling kanugrahan saking ingkang wayah utawi ingkang putra pun Indra lumantar Nanggara Warna. Papane nanti papanipun wonten ing sumur Gumuling
Monggo si Siwa Badrana niku atri jumujuk wonten ing sumur Gumeling. Wah, rada adoh ning ora apa-apa. Nak tututane bendara Saestu bilih jengan dika ingkang menika ingkang kekasih Raden Permadi. Yo menemban. Aku ingkang aran Raden Permadi. Oh la dal. Menawi mengaten boten kelintu anggen kula wantun nyaut. Saking anggen paduka nedheng lelenggan awit badhe wonten atur ingkang wigati ingkang kula aturaken dhateng paduka Raden. Mugi dipun tepangaken kula menika Punanggara Parna, kula menika Brahmana Yaksa. Nanging kula menika benten donya kaliyan panjenengan, kula menika bangsaning jim. Kula abdinipun pukulun Bathara Indra. Mugi andadosna ing kawuningan Raden. Bilin Wana Marta menika mboten kok wujuding alas, nanging menika wujudipun negari Kajiman. Tegesipun negari bangsaning jim ing winastan negari Gendro Prasto. Wondene kula rumiyin ingkang yasa negari menika kala wau awit dipun dawuh dening Iwang Wikulun Bathara Indra. Kacariyos
negari Indraprastha menika badhe kababar kamanungsan dene para Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan menika kala wau. Namung mugi antos ning kawuningan Pandhawa kedah sagah lan saged angusir bangsaning Jim saking Waladan Wanamarta. Nanging Paduka Raden sampun ngantos kuwatir. Kula kadhawuh wonten ing wangi kula Bathara Indra maringaken utawi nyaosaken inggih menika pusaka keringkianing bangsaning Jim setunggal watu timburu angka kalih oyot bayuro angka tiga inggih menika pun Lisah Pranowo menika menawi dipun sapaken wonten ing netra panjenengan saged nyumurupi solabawaning bangsaning Jim. Oyot Bayuro menawi dipun sabetaken wonten ing Jim menika saged lumpuh tanpa daya. Lajeng watu timburu menika menawi dipun sawataken wonten ing bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Raden pusaka tetiga menika mugi kepareng nampi lan paduka kepareng saged ambabar negari Indraprastha menika wujud kamanungsan. Satemah saged kinarya mukti sederek-sederek panjenengan ingkang winastan para Pandhawa Raden. Gunjang Kancing Langit kelap-lapatun. Lirgin sanging risang mawe gandrung. Namung kula suwun sak mangke menawi paduka mlebet wonten ing Wanamarta. Langgung prayogi sesarengan sederek panjenengan gangsal cacahipun. Awit mugi dados ning kawuningan ingkang ngrenggani Indraprastha negari Kajiman. Ugi bangsaning Jim Nalindra jejuluk Prabu Yudhistira Dandunwacana Dananjaya Tripala Damagranti. Menika ugi Jim cacah gangsal. Mila samangke sampun trep kalian para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan wujudipun negari Indraprastha. Moro diake paringna penembanan aku nyuwun pamit bakal budhal marang negara ing Wanamarta. Iye, monggo kula aturi nampi Raden. Dinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing kung lir wuwu sing pine panca ing wah hormati Unta Dewa wis watara lama aku ora bisa nglawat kowe ora teko-teko nusul karo aku tenaga kowe sentek permati tulungono sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung wiwit wau kula wis krungu persambating piyayi ora pangling swanten ingkang raka nak tenan ta ora lidok jaring wong daplok lah kok dadi ingkang raka
Katarungku pedhut peteng kaya ngeten iki den mangwaluyake selak mesakake. Kakang Semar tak sabeti oyot bayu ro muga-muga bisa nirmala waluya temah jati jatemah mulya Kakang Semar. Turke panuwun dene kowe iso ngluwari bebandaning bangsaning jim. Kakang Mas malah sak mangke wanter dawuh timbalanipun Jim Manggara Parna inggih Citrasena. Para Pandhawa sampun boko setunggal anggenipun mlebet telenging Wanamarta. Nanging Kakang Mas kula suwun sak mangke sumusul dhateng Kakang Mas punta dewa menapa dene rayi paduka pinten tangsen. Kepareng Pandhawa gangsal dipun kanthi mlebet telenging Wanamarta sabab menika negari Ngendraprasta negari bangsaning Jim Kakang Mas. Ciring soto Kurawa ing dandun wacana Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbaling adawu Koko Prabu Tripala Dama Granti ih wonten timbalan Koko Prabu ih wonten timbalan wantraturing mati sapu jagat ing nalika semana matur kelawan panjenengan ingsun lamun negara Ngendraprasta rinusak dening titah sewantah jalma menungso malah samengko wis bisa katarungku dening Jim utawa pati sapu jagat dene panjenengan ingsun dina samengko nganti kelawan sira kadangku lima cacahe niti priksa marang menungso ingkang sumuk nyawane sarta kuwanen gawe rusak telenging Wanamarta rasa dadak sangga rugi ayo tak dereke yen pancen aku ingkang kudu matrapi widono karo menungso mau wah patenani Yudhistira kakangku dandun wacana iya Kakang Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Yudhistira wonten timbalan dandun wacana kono dawuh ngapa Indra bapakku Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun tumedhak hunyang Madyapada prapta ning Wanamarta sayekti amung
medya paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti. Lamun nggon kita ngrenggani negara Indraprasta wis jangkep 1000 taun. Bangsaning jiwing mapan ana ing Indraprasta iki wis titi mangsa kudu bali marang asal mula mulane. Dene negara Indraprasta bakal kababar kamanungsan. Sapa to ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara Indraprasta tanana liya kejaba mung para Pandhawa. Mulya tenana satriya 5 cacahe ingkang padha prapta ning Wanamarta. Yekti iku ingkang bakal dadi dalaning pangruwatan kita sak kadang Yudhistira. Ngendikanipun Iwang Pikulun Bathara Indra minangka dados sesembahan kula. Menika wonten satriya gangsal cacahipun ingkang tanpa beda kelawan kadang kula. Menapa inggih paduka ing winastan para Pandhawa Raden sinuwun apan kepara nyata. Aku ingkang dadi kamituwaning Pandhawa aran Kupuntadewa iki adiku Bratasena Permadi pinten kelawan tangsen. Aduh Raden, ing mekaten nyata paduka ing minangka dados margi pangruwatan kula. Dipun nepangaken kula pun Yudhistira menika kadang kula dandun wacana Danang Jaya Tripala Drama Granti. Dawing Sang Hyang Bathara Indra, bilih negari Indraprasta ingkang sipatipun kajiman badhe kababar kamanungsan. Wonten ingkang nampi triman negari menika paduka Raden sakadan mila Raden. Negari Indraprasta kula pasrahaken dhateng jengandika Raden. Lan keparenga sak mangke kula nyuwun pamit. Paduka titahing ngubathara ingkang wujud titah swantah wujuding jalma manungsa dumadi saking bumi. Wonten niku kula bangsaning jim dumadi saking hakni mboten badhe saged manunggal. Keparenga sak mangke kula badhe wangsul dhateng asal mula-mulanipun ingkang abdi. Namung mugi dadosna ing kawuningan. Negari Indraprasta menika pinirang dados gangsal ingkang wonten tengah menika winastan Indraprasta inggih negari Ngamarta. Ing ngiring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun rayi kula Dandun Wacana. Ing ngiring kiler menika kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Wondene wetan tuwin kidul menika winastan kasatriyan sawu jajar tuwin bumi Ratawu menika papanipun kadang kula Tripala Drama Granti. Sedaya badhe kula pasrahaken dhateng jengandika Raden. Wonten ingkang tengah inggih menika ing winastan negari Ngamarta Raden. Monggo sak mangke kula aturi nampi negari menika. Mugi sageta anjayeng bawana. Mugi sageta dados papan kamuktenipun para Pandhawa ingkang saknyata satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu Raden. Thank you.
nuanggen jengan di kolenggah uang tening madyaning datu lo negari ngamarto koko Prabu Yayi Prabu inggi sampun boten kirang prayo kipiswani pun ngeroko yang manduro uang tening projo ngamarto dinten sak mangge menika Yayi Yayi Prabu ngamarto Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadanging pun kakang Dimas Werkudara iya siadi ngaturke bakti kalaupun pun kakang wis ndak tampa ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah Werkudara iya kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang ana ing Brajeng Amarta Dimas Dimas Haryo Werkudara Owo dene bule kakangku aku ngaturake basaku katuro bule kakangku Werkudara tak tampa siadi atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestune pun kakang Tampanana Bratasena ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayoga nunggon mulenggah ning datur ya Brajeng Amarta yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun kakang ana ing Brajeng Amarta dina samengko iki yayi Koko Prabu nadyan ingkang rayi maduka ora pun Arjuna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Indrawati sumawana Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa Dimas kadangipun kakang Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana yo Janaka ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Arjuna kula pun dinggo jimat paripe dayan ana ing kasantosan Mugi kasih cak nuanggen jengan di kolenggah Koko Prabu. Yo, Janaka kaya wis ora kurang penak. Arjuna kaya wis prayoga wertane pun kakang ning Mraja Ngamarta. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kembar ndak tampa atur bekti kelawan pun kakang pangestunipun kakang Tampanana Nekula Sedewa. Yo, kembar. Ndak tampa sira atur bekti kelawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakange Mandura Tampanana kembar Nekula Sedewa. Kula pun ninggo jimat paripe dan dosno kasantosan nggih kula pun ninggo jimat paripe amawakono kabagyaning gesang kula kasekecak nanggenipun enggak Koko Prabu yo yo kembar kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun kakang ana ing Praja Ngamarta yo kembar kaya wis prayoga yayi kadhang kula sedewa nuwun sewu Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta Krono rawuh paduka ingkang boten cecula ingkang saderengipun menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih eri kelenggan menika paduka badhe kemarang tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang raine diangrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang Taruna tumraping kadang werdo Koko Prabu Indrawati jagat wasisaning Bathara Wayatur jagat yayi kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong manahipun ing Raka Indrawati namung semanten yayi kula suwun nata upacara ing ngaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawaraka sabab sampun marambah maka pingaping kula sowan wonten negari Ngamarta pangraosipun ing Raka Indrawati menika tan prabeda kula wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun ngatetepaken bincang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kemirunggan nedya tetinjo dhateng Brajeng Ndaraka kaicalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengku kados dene Ngamarta yayi matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya keparang kula cemadung dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka keparang tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta kula nedya midhangetaken ingkang tetela nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu Indrawati yayi kula nuwun malih-malih menapa
Sumanipun ingkang raka ing Darawati ing sepisan menika tuwi dhateng karajaning kadang-kadang kula para Pandhawa jersawetawis. Kula mboten pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa nenging raos sing enten bangkit pinambeng. Malah mongso kala sakmangke wonten tetamba, kadang-kadang kula para Pandhawa ngamentaraken pasewakan wonten madyaning Datulaya. Syukur mangayu bagi sekti jumuru. Dene rayi-rayi kula Pandhawa tansah pinayungan kawidadan niring sambi kula. Matur sembah sewun-wun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Wonten ingkang salajengipun Nyai. Malah-malah menapa sawanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta dinten sakmangke. Estining manah namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng saking kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ingkang Raka Indrawati Nyai Prabu Darmakusuma. Hendra ingkang puspita rum. Asiring samirana mri ong sekang duka paring dawuh ing mekaten Yayi. Nuwun sewu. Malah-malah menapa? Menapa ing ngaturaken menika jumbuh kan menapa sedyanipun ing Raka Indrawati ingkang mestinipun Pandhawa menika tansah sumindhi dhateng pangwaos paduka. Bebasanipun Pandhawa menika ngendika sklimah tindak semecak mboten ate kantun tansah tetarosan lan maduka Kanjeng Koko Prabu. Namung teko dinten sak mangke wonten miyos sing pangandika Jeng Koko Prabu aring dawuh bilih rawuh paduka nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Koko Prabu kepareng mambabaran ingkang sejati Yayi. Nuwun sewu wale-wale menapa? Sampun wonten tigang candra tang lenggahing dinten sak mangke menika negari Indrawati kados ketaman welak ing Jawata. Negari Indrawati kados ketaman Pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun boten kirang-kirang ing kula ngupaya brahmana. Kuwiku mandita winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang rayi alampah sare naritis semek ron raja mula bebantal boto sarimbak. Nalika semanten nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Indrawati Yayi. Nuwun sewu Yayi. Mboten nampa kula wantun namunggal dhateng ing sami paring pangandikan utawi kula mboten nampa arebar babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten. Wanci enjing Yai Prabu Sampurna Prabu wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yai Kresna dene sowan dhateng negari Mandura. Tumuli Kresna waloka dhateng Raka ing Mandura, kawontenan negari Indrawati. Lan badhe nganti ing Raka sowan dhateng negari Ngamarta
kinaryo saksi tomo badhe aturipun Nyai Kresna ing kunjuk patuk Nyai Samyaji. Sangat boten nginten bilih negari Ndorowati ke taman pageblug ing madal saliring usodo. Langkung-langkung boten nomo kula ngetingal-ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna menika babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping kaping Pandhawa menika nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ing saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sampun boten maneh menawi antawisipun Ngamarta lan Ndorowati menika kalih-kalih ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Mila suruh sanget panyuwunipun ing neraka ing Mandura. Dinten sak mangke keparenga paduka Yai Prabu suka sak biantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndorowati Yai. Koko Prabu sedaya pangandikanipun Koko Prabu Ndorowati sampun kula tampi. Namung gandeng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak nanging lebet werku Dara Arjuna tuwin kembar menika ugi piranganipun Pandhawa. Mila menawi wonten keparenging nggalih kula nedya nanting dhateng kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi Yai werku Dara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Siadi wis midhangetake apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan werku Dara mbok dawi munggah gunung jegur segoro. Ora bakal wegah. Watu dados sarana waluyaning projing Ndorowati. Werku Dara samapta ing gati sawiga ing diri Koko Prabu. Nadyan bebasanipun kula kedah manjing tumangan. Waton dato sarono waliripun garing Ndorowati kulo mboten badi selak. Koko Prabu, nagan kulo kadawan melampahin ten tebih. Kulo sagah waton dato sarono waliripun projeng Ndorowati. Koko Prabu, nagan kulo kadawan beto barang ngawrat kulo mboten badi selak. Waton dato sarono waliripun projeng Ndorowati. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadang. Waduh Yayi, handadosaken suka marwata suta manahipun ing neraka ing Ndorowati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedhata tindakaken dening para Pandhawa Puntadewa mboten badhe selak. Yayi, kula nuwun sewu. Mantra sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndorowati. Wondene sabdaning jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged padhang tumuli oncat saking pepeteng menawi negari Ndorowati kedah tinumbalan pusaka Ngamarta inggih menika pun pustaka Jamus miyang jimat kelima sada Yayi. Langlengeng driya mangu mangu mangungkung mangungkung ganduan rimang lelena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang Jahutama. Nalendra mudha wuwuse angrerpa Nalendra mudha wuwuse angrerpa lamaning kalangkawan aglar pandan moncar tinon lir kekunang surem surem sorote tan kadang kasoran pacaring madyaning pasaka negari Ngamarta. Sanata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma midhangaken sabdanipun ing neraka ing Ndorowati dadi legek jroning galih. Nalika semanten kasaru geger madyaning pasewakan. Katrenjo sawanipun
utusanipun kula Semar Badranaya. Nenggih kula Petruk Kantung Bolong. Ingkang nganti ngrayi kula Bagong. Minggah Datuloyo nerpepek nerpepek pindho soto matangan kaya kagiat kang samyong wulan. Diko maduko menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Ngamarta sumawana Bagong kang munggah wonten ing Datuloyo Kakawrabu jagat paisaning Bathara Wayap Tur jagat Yayi
Nadyan semanten Petruk menika taksih ponakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos. Tumuntun katimbalana menapa wigatosipun Petruk Koko Prabu kasinggihan kemareng lenggah ingkang langkung mrayogi kawono nengistaken dawuh. Ponakawan Petruk sawise satata asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe padha rarjo sak praptanira Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kaliman tabi tinebine ngilodoni dumawaing tawang tuwang linepat noing tulah manusi diwun menawi kaanggep lepat nyuwun mahapunten dersantapipun kula menika namung derajatipun batur kula menika namung ponakawan kula menika namung tiang wingking sakumpamanipun ewadene kula wantun sowan ngabiyantara menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten Petruk kantung bolong ora dadi apa kepareng ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap wadanipun Gusti kula ingkang sinuwun ing amarta Yoyo Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripindayanipun ing kasantosan ponakawan Bagong padha rarjo sak praptanira ponakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah winantu ing kabagyan niring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun Yoyo Bagong lumrahi wong ngaturke bekti kuwi nganggo nyembah sira ming matur tok tanpa ngubahake asta ngopo Bagong ngopo Egong ngomong kok lemu mlaku miring-miring isine aku terus isin ngopo mau jujur karo aku ora ngematke apa ora jamku anyar iya ming jame anyar kok le mlaku miring-miring aku ndak tok loke kowe iki nek aku ndek apa-apa senengane ngeloke wah ming jaman cari kok le mlaku miring-miring abot lapis emas e waduh ngomong sak Bagong kok tuku jam lapis emas entang gorong dina wis biru saiki lha tegese kuwi ora lapis emas ming krum-kruman jam piro saiki tengah loro nah aku wis lagi jam 10 kok tengah loro ngono aku tak blandangke oh ngono wis ngerti gone atret jam kok atret ora ono kawan Bagong keladuk gecul kumarucul jame anyar nggih ya syukur yen to kowe ngabdi ning amarta isa mipik-mipik Bagong ora ket kang mung jam pengestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma pendak-pendak menjenengan paring gaji kalian kula tertentu kula celengi iya Bagong kuwi becik kanggo dina sesuk yen kowe tuwa mekaten Bu sinuwun bukti kula kanca nggih sinuwun iya Bagong ndak tampa pengestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripendayanana ing kasantosan ponokan Petruk padha rarjo sak pratamu pengestunipun sinuwun Ndorowati mlujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Petruk tak tampa pengestuku tampanana Petruk nun nggih sanget anggen kalau ndadosaken jimat ponokan Bagong padha rarjo pengestunipun Ndoro Kresna mlujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Bagong tak tampa pengestuku tampanana nun nggih sanget anggen kalau ndadosaken jimat paripe Petruk kantong bolong padha rarjo sak pratamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk yo tak tampa pangestu tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat ponakan Bagong padha rarjo sak pramtamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk Bagong nun kowe tak tuturi gelem ora perkara wis menapa napa kula kleru napa kula lepat yen kowe kang rumangsani kleru mestine kowe tak benakke gelem jer kowe nyatane wong tuwa tur dasare kowe iki ponakawaning para Pandhawa aja nganti sak tingkah lakemu gawe wiranging para Pandhawa cukup eneng negara Ngamarta eneng datul ya iki mau kang nembe wae kelakon nggih perkara napa to yen ngadhep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe kula wargamu dhewe napa piye walah masalah niku to yo napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune. Kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan.
Kula niku kalih Sinom Prabu Darma Kusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to? Aku ngandani karo kowe men ngerti tata krama. Kula niku wis tuwa ora sah dadak dinahi tata krama, kula niku wis ngerti tata krama. Kula niku ya sekolah e. Kula niku ya lulus e. Lho. Kejar paket B. Ming lulus kejar paket B kok ngeleleng ngono. Ora iki lho, iki lho truk ana wong salaman karo Nalendra kok. Wong sing dijak salaman kowe ora nesu kok wong kono-kono nesu ki maksude piye aku tak takon. Wis. Wis. Ndak dadi masalah aku ora seneng. Pokoke kowe ngalah wae. Ngalah wae. Mumpung aku bendina barbelan lho iki. Iya. Barbelan apa? Jam. Isih jam. Boyo wis togong mesake. Kancane ora. Ngene-ngene terus saben mengi potok sesisih. Iki. Ya wis nek ora kelem tak kandhani sak karemu, sak tingkahlah kamu sak karemu. Nggih. Pun sampean mboten sah nyaruwe kula, kula ora arep nyaruwe sampean. Ngonten mawon beres kok. Ning aku ki kandhani karo kowe. Niki mangbok sakke. Sinuwun. Apa Bagong? Sampean tak jak salaman gerah penggale. Ora Bagong. Nah, rungokke. Wong sing kono wae ora gerah penggale, tenang-tenang wae kok wong kono-kono kok unggah-ungguh tata krama apa? Sinuwun Prabu Darma Kusuma ki malah justru ratu sing pancen ngerti karo kawulane, dhewe dijak salaman kawulane ora nesu, disembah ya ora nesu, kuwi ratu sik merakyat. Ora kudu ratu kok disembah kuwi ora kudu dheweke sadar nek dhewe dadi ratu ki mbiyen sing nyoblos ya aku barang kuwi. Iya Bagong aku matur nuwun. Sami-sami sam. Mboten dados menapa sinuwun? Iya Bagong. Koko Prabu nggih sampun perkara kaya ngono kok digawe perkara. Aku iki jane mingkir min benerke. Ning kok malah aku sing diwejang karo Bagong. Lah wong Bagong menika nuwun sewu, Piyayi Wasis. Nadyan kados mekaten menika Bagong menika wong pinter, Bagong menika ora wong jubluk, ya mung pasuryane wae pancen rada kuciwa. Ning nek pikirane nuwun sewu menika lantip panggraitane. Ya Bagong ya, ya ora patek. Kuwi apik dialem ora gelem elek dilokke moh ki angel lho wong kaya ngono kuwi. Pitro. Nun. Selamat kamu. Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nun. Selamat kamu. Nggih. Wilujeng Ndara. Yo. Prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Pitro. Wonten dawuh sinuwun. Padha rajo sak praptamu wilujeng dereng sambikala bekti kula kunjung nggih Den. Iya Pitro Bagong padha rajo. Nggih Ndara. Pun sawetawis mboten rawuh teng Karang Kedempel nyambangi para panakawan. Iya. Pun wonten tigang sasi niki sampean mboten rawuh teng Karang Kedempel. Wah, wis panakawan do golek papan pendelikan. Mergani ngopo? Sampeyan mboten rawuh teng Karang Kedempel niku sing dadi dayawe Semar Gareng Petruk Bagong niku mung debt collector. Ya sesuk aku tak tekan Karang Kedempel. Mengko tak rampungane. Alhamdulillah, Truk, beres, Truk. Heeh. Petruk Rajo sak praptamu, kono kawan Rajo sak praptamu. Wilujeng Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Pono kawan. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene jeneng para sowan mongko tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus bapakmu Semar. Sampun kepareng matur? Iya wis ndak keparengake. Matur sembah nuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klapa. Apuren to ambek bilung wonten lepat kula nggih kula munjuk atur sapa duka Gusti kula ing sinuwun. Kaya ora dadi ngopo Petro. Ingin sepisan sowan kula menika ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene panakawan, utusan marang jeneng sira. Bapak niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning jane mboten lara. Bapak niku wis ana sesasi niki kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kok tingkah lakune kaya wong sing kurang waras, kurang sehat awake bapak niku. Merga pun wonten sesasi niku bapak niku ora gelem mlebu teng omah.
ming tengah jenggeriyo, tenguk-tenguk, longok-longok, dicausi daharan ora didahar, causi unjukan ora diunjuk, mongko nek dalu ya ora gelem sari teng lebet ngeriyo, anane ming kemul jenggeriyo. Nah, kanane bapak sing kaya ngoten niku ndadekake bingung anak-anak. Gareng Petruk Bagong, tumuli kula ngejak Gareng kali Bagong suwan ngersani bapak, nanjeke kanane bapak. Tumuli bapak kula tante, ngono apa to Pak jane? Kok sampean lege-lege kaya ngono? Nek bapak duwe pepinginan kuwi paringo dawuh. Pergo anak-anak saiki mentas kabeh. Gareng wis omah-omah, kowe wis omah-omah, Bagong wis omah-omah. Nek eneng wong tuwa sing duwe kerepotan mongko anake wis mentas kabeh. Kuwi jane apa sing dikarepke wong tuwa kuwi dadi tanggungane anak. Mergo urip ki cakra manggilingan. Biyen dek aku karo Gareng karo Bagong isih cilik dadi tanggungane bapak, ning saiki bapak dadi tanggungane anak-anak. Mula bapak paring dawuh, jane pengin apa? Barang kula matur ngonten niku bapak terus krekel-krekel gelem jehem, kersa nyumet rokok. Terus paring dawuh kali kula. Iya Petruk, bapakmu paring dawuh apa? Ngene ya Truk, ngene ya Reng, ngene ya Gong. Aku meneng wae iki ora mikir karo kahananku. Aku meneng wae iki aku ora mikir karo kahanan anak-anakku utawa keluargaku. Aku kuwi urip ana ing jagat kuwi duwe kewajiban, ya kuwi memayu ayuning jagat mbabar katentreman. Mongko sing tak mong kuwi para satriya ing ngateteken ati suci, pepayung budi rahayu para paya Pandhawa. Aku mapan ing negara Ngamarta kuwi tak niati. Nalika semono aku seneng negara Ngamarta kuwi dadi negara ingkang subur makmur waroto tias bagya mulya gemah ripah loh jinawi kawulane tentrem padha matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Aku seneng, mula Ngamarta kuwi kondang kawenang-wenang. Ning sawangen Truk, saiki Ngamarta dadi ora padha kaya biyen. Ngamarta kawulane padha regejegan, sithik-sithik padha bentak sirah, sithik-sithik padha gelut, mung perkara barang sing sepele. Mongko nggone regejegan kuwi ora kok karo wong liya, malah karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparu mung perkara barang sing sepele. Lah kanan sing kaya ngene iki tak anggap yen to Ngamarta iki menanu kawulane krisis kamanungsan utawa krisis moral. Papan-papan pangibadan ora diparani, papan-papan pasinaon ora ditekani, sing ditekani papan-papan maksiat. Mula kahanan kaya ngene iki nek tak nengke wae, nek nganti Ngamarta rusak, gedene Ngamarta kuwi rubuh. Sing diluputke dudu sapa-sapa ning Semar. Semar ora iso ngomong negara Ngamarta kanthi becik lan apik. Mula kahanan sing kaya ngene iki kudu tak rampungi, kudu tak rampungi. Aku kudu iso mbalekake negara Ngamarta kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, waroto, tias bagya mulya. Kawulane tentrem, kawulane ayem, ora ana tumindak sing nalisir saka angger-angger pranatane ngukum negara Ngamarta. Mengkono Petruk, nggih. Lah, sranane aku pengin bangun pura Kencana, Truk. Kaget kula. Semar niku wong sekeng, Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong melarat. Kok arep bangun pura Kencana wis iso diwestani. Pura niku papan, Kencana niku barang sing larang utawa Kencana niku Mas Jamrut Hergeni menika wujudipun Kencana. Apa ya bapak iso? Kosek kowe aja salah tampa, Truk. Aku bangun pura Kencana iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni iku ya ora. Nanging aku bangun pura Kencana kuwi pura kuwi papan, Kencana kuwi Mas papan sing ngembane uripe para kawula sak negara Ngamarta kuwi ayem tentrem rukun manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane sumuyut marang pangreng Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Aku pengen ndadekake negara Ngamarta kuwi kaya dene wujuding papan pura Kencana ingkang kebak kanikmatan, kebak kabungan lan kebak kabagyan. Oh ngaten Pak. Iya. Terus pripun kula matur ngaten bapak paring dawuh. Ning syarate ana. Syarate apa Petruk? Kowe tak kongkon suwane negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mergo apa Pandhawa kok kudu rawuh ning Karang Kadempel? Pandhawa ki pangareping para kawula. Pandhawa kuwi sembaning para kawula. Nek kawula kepengin ayem tentrem, Pandhawa aja wegah caket kalian para kawula.
Mergo kawula ora butuh dibyuki brana picis, kawula ora butuh dibyuki bondo donya. Ning kawula butuh dicaketi atine, dicaketi rasane supaya rumangsa yen to raket karo pengarepane, wekasan padha sengkut gumregut mbangun praja, mbangun negara. Ngamarta saengga kekayuan kuwi iso kasembadan. Ngaten menika keparingipun Bapak Semar. Mula kowe sowan ning negara Ngamarta, Pandhawa 5 cacahe Aturana rawuh ning Karang Kadempel. Mila sinuwun, sowan kula menika namung badhe-badhe mboyong dhateng jeneng ngandika sak kadang kadian keparenga tedhak wonten ing Karang Kadempel. Mastuti dhateng ngandikanipun Bapak Semar Badranaya. Matur sembahnuwun cekap semanten atur kula. Monggo kula ngarantu dhateng sabdanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Petro, nun, gegayuhane bapakmu kuwi pancen bener, apik lan becik, nun nggih. Nanging aku tak taren karo dulurku papat cacai mergo Pandhawa kuwi 5 ora ming punta dewa pribadi. Wah nggih monggo mriku langkung prayogi. Mriku ngene dipun pestani musyawarah menika ngaten menika. Menawi Sindara Werku Dara-dara Janaka Dara-dara Kelas Dewa kersa rawuh teng Karang Kadempel, ah niki ateges gegayuhane bapak bakal kasembadan. Werku Dara, nggih. Si Adi wis midanget ature Petruk. Wis. Penemune Si Adi piye? Petro, nun, yen bapakmu bakal bangun pura kencana kuwi kegayuhan sing luhur. Malah yen kepara matur karo bapakmu yen butuhake probya, butuhake apa wae, aja metu saka bapakmu. Ning metu saka Jodipati, aku ora bakal wegah cucul kanggo kasembadan kegayuhane bapakmu. Alhamdulillah. Matur suwun, Ndara. Ndara Janaka pripun? Petro kan rong bolong ora ming Jodipati. Yen perlu aku aljab bakal sakbiyantu kelawan bapakmu yo lair yo batin Petruk. Jan matur sembah nuwun. Ndara Nekula Sedewa pripun? Petruk kantong bolong aja kuwatir. Yen pancen ragat saka Jodipati lan Madukara isih kurang, yen perlu sawu jajar kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Kanggo ragat bapakmu Petruk. Estu menika? Iya Petruk. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ndara Nekula anu Sedewa, iya Petro, aku ya ora bakal wegah. Apa sing dibutuhke bapakmu aku bakal nyukupi. Gegayone bapakmu mau luhur Petro. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih, jan kelakon penjangkane bapak. Ngetokke nek ndara-ndara kula Pandhawa menika nuwun sewu mboten lali dhateng menapa ing sampun dipun tindakaken bapak. Nyatanipun bapak menika sangat ageng lelabetanipun kalian para pemundhen kula Pandhawa. Petro dalem aja seneng dhisik. Lho lha pripun wong sedaya pun sarujuk kok. Panjenengan kantun bidal, kula kantun mangkat, ndara-ndara kula Pandhawa nggih kantun tindak. Kok tasih paring pangandikan mengko dhisik? Mergo bingung rasaku Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh mrene, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene kuwi uga mbutuhake pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Lho. Sinuwun Ndarawati? Iya Petro. Mula yen to aku nuruti karepe bapakmu. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to ratu Ngamarta kuwi mencla-mencle ora iso dicekel gunemane. Mongko rawuhing Koko Prabu luwih dhisik tinimbangane kowe. Ngerti Petruk, nadyan kuwi wong liyan kebrayan, nang yen to luwih dhisik kudu tak dhisikake. Nadyan kuwi sedulur kula warga. Yen to tinemu mburi ya kudu tak ladeni tinemu mburi. Kuwi pranata negara Ngamarta mula ora kena diterjang sarta ora kena diterak. Sing gedhe pangapuramu panakawan Petruk, Pandhawa kudu ngrampungi negara Ndarawati dhisik mengko sawise kuwi budhal ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Waduh, Gong. Eh? Mulih, Le. Mulih piye? Ora entuk gawe. Kok ose iso? Kok iso? Lah iki sinuwun Kresna luwih dhisik rawuh, sinuwun Baladewa luwih dhisik rawuh, mbutuhke pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ardiyasta ning Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kok mbutuhke pustaka jamus lima sada arga ngapa? Ndarawati ke Taman Pegebluk Bagong, bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ditumbali pustaka jamus miyang jimat lima sada. Wah. Piye? Awak dhewe kalah dhisik kok.
pernatan ngamarta ki sapa sing dhisik-dhisike sapa sing kari dikereke. Mula wis ayo mulih. Perasaan dadak awak dhewe piye-piye engko ndak malah dadi geger, mulih wae matur karo bapak nek sowane awak dhewe kalah dhisik karo Sinuwun Durawati. Sik tru. Kuwi arep ngopo? Nek entuk aku tak omong nang ngarep kono, nek entuk nang aku ki nek omong ya meh ngawur. Ning kadang kala omong aku ki sok bener. Heeh. Oh. Terus aku tak sik matur. Lah aku kowe pindah mburi. Oh iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, aku ki ya tak ati-ati nang kraton kok ndak malah kesalahan meneh. Heeh. Nek nek gawe masalah iki dudu nggonmu, iki nang kraton Ngamarta. Wis ngerti? Ya. Alon-alon ya. Alon-alon rasa kuwatir. Iya. Pono kawan Bagong arep matur apa? Ning ngenten Sinuwun. Gandeng Petruk. Niku nuwun sewu, SDM-e rendah. Dadi Petruk niku mboten iso omong secara napa nggih? Apa? Sing pinter ngene lho, sing mletik pikire. Iya, Bagong, kowe arep ngrembug apa? Kula ajeng matur sanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma supados atur kula menika kinarya panglimbang. Panglimbang penggawe panjenengan supados dipun gelar lan dipun gulung sampun ngantos klinto anggenipun netepaken sewiji-wiji. Wah, edian. Pek mau, Gong. Heeh. Meneng kowe madang wae. Oh iya. Rasa gagas aku kowe. Iya, iya. Sekecake. Heeh. Perkara apa, Bagong? Nuwun sewu, Sinuwun Prabu Darawati wau paring pangandikan nek negara Darawati ketaman Pegebluk. Iya, pancen mengkono, Bagong. Terus bisane Waluya Nirmala Temajati yen to ditumbali pustaka Jamus yang jimat lima sada. Rong perkara niki ajeng kula rembug. Rong perkara artok rembug kepiye? Sepisan, negara Darawati ketaman Pegebluk. Nah, nuwun sewu, sing jeneng Pegebluk utawa welaking Jawata sing tumiba wonten ing jagat menika sejatosipun hukumane sing gawe urip dateng papan sing ora gelem dielingke, tegese sing ora gelem dielingke niku menungsane. Menungsane kon manembah ora gelem, kon tumindak apik ora gelem, mula kala mangsa Gusti paring pagebluk dateng papan menika merga menungsane wis ora iso didandani. Iya, Bagong, niku. Terus saniki kula ajeng matur. Iya. Negara sing paling jahat utawa negara sing paling elek menika nuwun sewu, sak ngertos kula lho, ora negarane ning sing ngasta bawat pemerintahan menika negara Ngastina, sing dadi Ratu Prabu Duryudana menika ratu sing angkara murka. Negara Ngastina niku ora ketaman Pegebluk. Mongko kudune Pegebluk niku nek tiba-tiba teng negara Ngastina, merga Kurawa wis ora iso dielekke pakartine. Ning kok tiba teng negara Darawati, mongko Darawati niku sing lenggah Prabu Sri Bathara Kresna. Mongko Sri Bathara menika sing jejuluk wonten jagat menika wonten loro. Siji Prabu Sri Bathara Rama, angka loro Prabu Sri Bathara Kresna. Atapa? Apa to? Apa to sebabe kok jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna? Amarga menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa to Sang Hyang Bathara Wisnu? Nika dewa sing tukang nentremke jagat. Dadi tentreming jagat menika gumantung karo Bathara Wisnu. Iya, Bagong. Heeh. Ya anu iya. Ya nunggu. Iya, Bagong. Nah, sana ini pertanyaannya. Pertanyaannya aku apa? Oh iya, ini wayang deng lali aku. Aku mau yang balik RK ya, bro. Balik RK, balik RK, balik RK Israono, hilang suwe kok. Pedukuan. Kayak mana penyuluhan Pok Giat. Ayo. Pok Giat. Pitakonane. Pitakonane mboten sanes kejawi namung nuwun sewu. Negara sing ketunggon Prabu Kresna titis Sang Hyang Wisnu kok ketaman Pegebluk. Niki napa mboten langkung prayogi dicek dulu. Dipresani rumiyin. Ngaten. Perkara mengke ketaman Pegebluk saestu menapa mboten? Mboten masalah. Nek
sing penting ditiliki riyen, aja nganti kleru dalan. Mengko nek kleru dalan, gegeton mburi niku pun mboten nonton anu medeni niku napa napa jenenge. Ora ana asile. Udu asil. Mboten nonton prayoganipun. Ketoke ya udu kuwi, Kang. Heeh, sik lagi mikir aku. Mboten nonton opo Bagong? Sita. Anu napa ginanipun? Nah, mboten wonten ginanipun. Iya. Terus sakniki kula tak takon. Pustaka Jamus Klimasada menika estunipun mboten kok pusaka panjenengan tok. Mboten namung pusakanipun Sun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa gangsal cacahipun. Neng niku pusakaning bangsa Ngamarta, pusakaning kawula Ngamarta. Nek Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klimasada, menika para kawula badhe ketuyang-tuyang uripe. Mulai ngawur ketuyang-tuyang iki apa? Ketuyang-tuyang iki apa? Pokoke rekoso lho, Tru. Heeh. Nek bahasane wis dodong. Ketuyung-tuyung. Rekoso uripe, tanduran ora bakal tukul, uripe masyarakat ora ayem. Luwe-luwe Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku sapa wonge sing ora seneng karo para Pandhawa nek ajeng damel cintrakaning para Pandhawa nyibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring ngoten. Terus saniki kula tak nyuwun mirsa nek saniki terus ming dinggo tumbal monggo nggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem ateges pustaka Jamus Klimasada menika mboten wangsul dhateng para Pandhawa. Ingkang mekaten Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Klimasada. Iya bener apa Kang? Mangke riyen kula dereng rampung.